Monggo Mbak Sartini, kula telu jumeneng Mbak. Monggo. Alah ki priyayi. Agemane kembar abrit. Ning sengsaya katon luwes awit agemane ora desa gilo-belop. Dadi katone anteng banget. Heh, iya, iya. Duet karo sapa truk? Cobi kalen Pak Ripto, Pak. Pengen kula aturi lagon tole-tole. Ande-ande celumut. Ande-ande celurut. Ande-ande celumut nggih. Nggih. Dadi bayang. Tole-tole. Sane sing yo kangkang tole tole sing di ande lumut temurun kene sadelabae ana sane sing tukang endang dole dole ande ande lumut temurun langit sadelabae anak apa? Kuning. Okay. Kuning. Gelem. Gelem. Ki ora ora turahan. Ora, ora. Pripun? Agak-agak kok malah turahan. Kuning. Oh, nggih. Okay. Ibu iya. Ibu aku iya. Nadan Allah niku jatuh kramto kula sampun Kyai. Bapak kades sak prangkat dipun kanthi atur sugeng midhangetaken lan ugi kagem para lembaga dusun ugi nyeketaken anggenipun penarak linggah wungon nresnani hajatipun ingkang kagungan dalem. Iya bener Kang. Iya. Lagune apa Kang? Dipunuti Banyumasan Senggot. Senggot. Senggot tambange pedot. Iya iya iya.
senggo tambangi pedot. Sing ngadi pari lagon senggo, sing nembang. Anu Mbak Sugi, sing joget putu inyong dewek. Oh, Nimas Ingke Mulya Sugino, sing ngendangi adine sing joget bekayune. Oh ya cocok. Ayo ke Banyumasan senggo tambange ilang. Dadi Mas. Iya. Bye.
dong banjurno kang njajal anu sing ganda tapa kaya ngapa dong. Oh mbak Wiwi Andayani jajal kon jugrup jugrup ngaduk lho. Mbak Wiwi dipun aturi jumeneng mbak penyunipun Kang Bawor lagunipun eling-eling Banyu Masan. Eh Petruk nggih. Eling-eling Banyu Masan. Lanjur sing adature nyekar jajar sikit balik sing joget Wiwi sing nembang Rini. Oh dadi kaya kayane wae. Ira tapau-tapau biar deplang numpak pegang kuda semua. Kekuk sak tulito mel mel
sapa ingkang rawuh, Druk? Wah, mboten lepat. Niku Ndara Janaka niku. Ndara Janaka rawuh. Gegek ugegugeg apa bendara kula rawuh mboten wonten pawartos ingkang langkung rumiyin kula mboten methuk saking koring ajeng nika gegantangan anak mulanang nula garing kudu pinanggih kakang inggih monggo ngendikane ora bakal kondur yen nala garing durung pinanggih monggo kiai dipun dalaken iya bawon lan pitruk rangu-rangu atiku ndelake Ndara Janaka Kir mau yak maayek saking jas Bali buur lo marisan gandrung juari sumit
citra tanoyo paran rek kabeh sining wono nang saya maring suwun. Napak dirgantara kaya daratan silem mega biru mebu himo himanto kelur sumping mega mendung pendito saking awang-awang tejo ingat dulu reksi jati kesumo nalikani Oh,
yang sukma dari nangku mugingsun pinaringan karahayon. Tahun-tahun ono windon-windon ono. Yen aku durung ketemu kalian wong ayu endang warnindah, aku durung bakal kondur aning awan-awani. Semebar wang aruno kabinet traning anggoro pun sadane kukilo re panggilan wangsul ingat untuk pedepokan tangkuban selo dahat kembang sungkowo sang ersi purnomo sidik sidik purnomo ingat nganti-anti pisoni pun ingat wayah dan tantri suram tono. Thank you.
Sri Riyardo Palmo nuting wari dresing karsaning sundening kenyut maniseling ira Gusti roning kamal mira ingsu pepundhan kula pinitaya ngupadi kembang regula nganti mripatku kaya mripat bandeng dikendhati meleng-meleng ora kemedhep nyawang prapat ing ngandhap ngarep-arep kowe mulih lho kok nembe jemedul bareng karo Surantana iki sapa kang nderekake karo kowe, Nduk? Endang Warninda. Kamas matur piyambak. Matur piyambak. Nggih. Kula ajeng matur. Bang-bang wetan wiso mirat yang suryo arsa mejil mungup-mungup ning puncak ing wukir arsa madangi jagat yang sukmo adilinangku muging sun pinaringan karahayon bocah bagus wujud kang ora ana kang modho madani sapa jenenganmu cah bagus kole mangsuli kok ada pundi bingung lah nyong nyambat apa karo anu Mas Pendita. Eyang nggih kenging bapa nggih kenging nggih. Kepar matur Eyang bapa. Lho kok Eyang bapa? Ora apa-apa, jono wae ki bocah ki ngedani banget. Kula nalami gareng Mas-mas nalami gareng niku. Lho ketemu kalian putuku Warninda. Kulan nanu nulungi nih kak, anu sek madosi sekar regulo kepanggil kalian anu pendita saking artina sak wadya balak kurawani pun dan niki ajeng de niku ajeng de perkoto kali kurawa nika mboten marengaken muridku tantri Surantana nggih nika de keroyak kurawa remuk bubuk tujuhnya yang gini ku bejane dari telah ku iseng uripe kula merpake mriku kula dipun pundhute turung kalian Mas Ayu Endang Warninda kula kapuri nulungi nika kula madeng perang kula wadeng royak kula kula ngeti ngalahkan anu kula yang iku samar pamoring sukmo sinukmo yewinah yuinga sepi sinimpen telenging kalbu
mas-mas nolo gareng. Oh. Kuro bubar mawut margo sliramu ngetinggalaken anune iki, anune iki apa? Niki menjen saya. Karya wangsit mindho kombang pangajaping tawang coco angin dienggone niki anu wasiat kula ya niku jenengane apa niki cakra ya niku duwekmu anu asale niku anu sandak cekel aja niku. Lho kok sandak cekel? Jimat kula niku ical. Jimat kula niku jenengane Uril. Ical. Kula maneges kalian dewa niku dewa wonten ingkang paring sabda mandi kali kula. Jimate kula terus wonten keraton Durwati kula sowan Durwati mboten dipun kedahkan jimat kula ingkang wujudipun Uril. Sing kula tandak tekel mung masa jangan dewa sing gorok mesti sing gorok nggih tetangga tapan bayen niku. Sing kok anggap gorok. Nggih Gusti kula pengen bakane Gusti Betara Kresna ya niku. Lah kula dipun palingaken mlebet wonten gedhong wasiat ngoleti Uril kula mboten ketemu. Kula tandak tekel nyepeng sakra niki. Mastu nama sidem. Iya. Lanjur kepriye? Kula ajeng nagih janji. Menika kula saged nulungi kalian santrinipun penyingan murid panjenengan. Slamet Kurawa bubar. Menika ajeng suwita kali kula ya niku. Suwita karo kowe. Nggih. Genahe nggih carane mandan iya kali kula ya niku. Carane anu niku terus nggih niku aring niku anu aring seneng kali gula aja niku. Sancut kumregut manjing tamu drotul ya dreng wiraganya legowo banyu sumamputing wentis mikeging angganira warnenda leres tepundan kula leres lho sing dikarno siwita awit dharma buktine pun kamas nolo gareng niku ageng sanget nggih senajan to dereng tatur sing agesangipun santrik Surantono ning yektosipun menawi mboten enggal ketulungan kalian mas nolo gareng niku ora mestinipun cilaka gesang raganipun sampun remuk bubuk Kurawa kalian Prabu Kertipe Lumajang kadol lembing kenging tempaling bubar mawut Pendito Duno melajar ke Pati menemboten kulubaripun godong mawon dipun peto pada kapundut garo dan pun disonjol di depan Onondaru tiba Thank you.
dawuh timbalan. Cetane putuku Endang Marindagi kersa dadi sisianmu, dadi jodohmu. Ning kula dereng ajeng anu dereng niku areng dados dereng ajeng kasarane dereng ajeng niku menawi uril kula dereng ketemu aja niku. Oh yen urilmu dur ketemu dereng ajeng seneng tiyang estri. Astu dereng ajeng seneng wong kula wonten dalan kepethuk mawon kali tiyang ayune mboten lumak kula moko. Yen kaya ngono Endang Waninda nunenge yang kata pundi enteni sak kedeping mripat sak glewangi godhong pari jodhoke ana tembung wahyu pesti jodhoke peparing Gusti kang akarya jagat entenono sawetara. Dirinangku mugingsun pinaringan karahayon mboten lepat inggriki pedhepokan Tangkuban Sela. Nggih inggriki pedhepokan Tangkuban Sela ingkang wonten salebeting kathah gelagah arum. Lah kula niki ingkang manggen wonten mriki menawi kersa nimbali tetengering raga kula kula ingkang jeneng Resi Purnomo Sidik, nggih Sidik Purnomo. Nun sewa gemanipun kabramanan, napa pendhita, napa resi, napa dewa. Sampun lepat pangandika, kula sanes dewa. Nggih sanes brahmana, kula tiyang kelayaban. Kandhang kula langit, kembul kula mega. Kula dumugi mriki sanget kesengsem. Awit kang wayah napa kang putra-putri Endang Waninda niku mlebet wonten senobari kula. Lan kula mriki bening nyektosaken. Kula jeng temut anu nyucape sawe ya niku. Lho iki sapa? Kan? Iki sapa? Garang. Lho kok wani-wani ini? Ini jeneng Sumentono Sumanggagil, nggih mboten. Kula teng ngriki nggih anger bener ajeng dadi mantune ya niku. Lha kok ngendhekaken Endang, wane Endah. Senajan dereng ngijab wong anupun pacaran teng Batos saja niku. Anger ajeng butuh niki ndamel medal ngajengan mawon. Kados pundi kepalingipun dipun biyantu kamat nulo. Thank you.
manungsa ora pokro rupane. Irung wae kaya terong aur. Mripat kaya jengkol dipendhem. Lha kok dadak kami wanen ngalang-alangi. Anggonku bakal nubruk wong ayu garwan sung endang wanindah. Apa lo sing dam jaluk ulo marani gebuk sulung mlebu ngene kowe. Dudu manusa niatmu ngalap putra wayah ing glagah arum dadani dianggep anu gareng ora duwe anu ya anune nyolade banget lah ketiban cakar dadi apa rupane. Cotek inyong, iya, iya. Langgar kau orang minggat lah, kau orang ketemu kau orang di luar.
mulan aku ketemu karo si Wedar aku ngoleti sliramu iku wae. Oh, yo lar urilku ketemu lar. Godong ora arep nyawuk dadi banyu arep ora nyebrat warni ndah durung keboyong maring pertapan Sukolimo lakone kendhat ngisor kencur dadi apa di gebog ini ku kepriyen lo gareng kula teng mriki uril kula ampun kepanggih wis ketemu sampun uril kula isal niku ndalari kula ajeng pekat bojo yen niku ojo sapa napa putu napa putranipun sang begawan Purnama Sidik ing Padepokan Tangkuban Sela mriki pendidikan itu ngendikakan malah terusnya anu putrane niki anak esopo putrane pun penyenengan kok sing ngendiko sang resi Sidik Purnama niku niku ngendikane upame genah wong nek ngendika boten genah garen jan-jane ibune Warnindah ki midadari becari Gangges sing gemien seneng karo Ndaramu Danaka garbini titimang Sambah Barinda Pambayi dipun pestetrakaken kali kula yeniku teng mriki yeniku la wosipun seniki ajeng diparingaken ngen dados bojo kula la hitung-hitungane napa Ndara Danaka napa mboten isin gadah mantu kula yeniku Danaka marengaken tulus lair sing dados kula sami kalian kantong yeniku tembung ingkang mentaren level kula sami kalian level kantong yeniku sebab kantong gadah bojo putranipun Gusti Ndarawati yeniku anu Dewi Kresnawati kula gadah bojo putane Ndara Danaka dong dong tak deling ding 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 dagen dagen lahir batin nolo gareng anakku dadi bojomu
Janaka Werkudara murijo nengken aja tolak toleh. Sinolo Gareng aneng astani pun kakang urile Sinolo Gareng wis ketemu putrane Dimas Arjuna kang jeneng Endang Warnindah bakal dadi tetepake dadi jodone Sinolo Gareng padha karo si Petruk ya putra mantuku leren dhisik ya Diwerkudara. Dhisik sampara mau nganti ketumak surya gumewetan enggak dadi banyu sasat ana rupane manut dhateng resna kakangku pandonga pamuji muga wae urung rengga manis durung sing nanggap slamet warsa keluarga sing ditanggap slamet warsa keluarga sing domesane mengkono uga ilai-ilai kalian banyu ilai kaburum bar angin syukur tansing kagungan dalem kegowoneng lumah kuning angin keli lumah kuning tirto duh Doa Allah
cekas manten para bapak para ibu atur pasukan dan pagelaran wayang kulit dening ki dalang Sugino siswa carita ing pasana sugeng kepisahan mugi rahayu ingkang sami pinanggih malih nuwun nuwun nuwun.